Mbak Cek cek cek. Oke. Suarane. Sembari menunggu Mas, Masya Allah. Nanti aku hawane kok wis epleh-epleh wis siap le masuk. Mas hati-hati ya Mas ya, hati-hati Kita kurang maju nengah sitik loh Mbak. Mbaknya geser dikit. Masnya wes yang geser nah, Iya, mepet loh Mas. Mas nek ngeti aku harap penuh nafsu ya Mas. Nafsu pengen ngeperui Mas. Oh, nafsu pengen ngeperui. Oke, ini dari Sinoman dari mana Bunda? Dalam pendep namanya? Sinoman. Oh, Sinoman Husnul Khotimah. Lo didongano sing apik kok ya Bu. Ada Sinoman Husnul Khotimah juga terima kasih. Niki sing ping-ping niki saking majelis taklim pundi Bu? Dalam. Oh, saya digawe Cas. Oh, saya digawe. Oh, kembar kabeh kok ya. Iso majelis taklim iki. Lo Mama Dedek kan ngono. Masya Allah. Dan juga masih terima kasih buat Faiz Wedding Organizer. Masya Allah. Tentunya yang hari ini sangat-sangat membantu. Biasanya aku ditinggal owner lo nek kono, nek lunga-lunga biasa ditinggal. Saiki kok aku dikancani owner lo ya. Bedi ngeti sih Mbak Cas. Heeh, aku rong kabeh lo Mas nek meteng lo Mas. Oke, kalau sudah kasih kode sayang. Ada juga terima kasih. Oh belum. Masya Sebentar Allah. lagi Cas. Sebentar lagi. Kelapa dok, tak ngadeg dok kene ku ape marhabanan ta. Ngetani kue selamatan iki Cas. Oh ngerti aku. Dan juga masih bersama pokoknya terima kasih juga untuk Gumilang. Gumilang apa Gemilang sih? Gumilang Cas. Gumilang. Aku nek di syuting dia iki seneng kok ya. Gini. Dilebono YouTube. Apa? YouTube ya ora YouTube. Selalu kalau videoku akeh Gumilang apa nyanyi-nyanyi ya ana. Gulung-gulung ya ana. Lah iki kok piye Jas? Iki kok rencanamu piye? Menek-menek ta Jas? Ora. Ngemesek menara. Kalau sudah kasih kode sayang. Sudah? Apakah sudah? Durung kesuwene ya Allah panas kabeh wis ana. Buka wae buka Jas. Ya panas juga. Kamu tanah gepu ge, Masya Allah sugeng siang, Masya Allah Alhamdulillah. Ini kan iku menang ada mau tati ae. Iku sing tati tak jeleki meteng kowe engko. Semeteng sama Jas. Iku tukang nganune sudah dhuwur panggung kae. Sudah? Belum? Proses Jas. Aja nek artis luar negara iku aja ngono Jas. Suwi ngono. Ora apa-apa. Iki mau kok ngomah jam pira Jas? Aku tekan omahku jam 6 esuk. Jam 6 esuk pol iki. Lah aku ning kene berangkang. Oh, kok ngomah berangkang pol kene? Becak. Oh, becak. Iku lagi tukang becak sikile diculi sik. Ngenteni ta ora tak ditinggal. Ngenteni, lah aku mulai piye kok. Becakna ya Jas ya. Nah aku becakna takon ngonteli Mas Faiz to. Bisa drama Jas. Ya Allah Mbak, ya Allah. Oke, udah belum ya. Q. Apa aku rono sih? Aku rono iki sedih lah. Tapi kena rono langsung mana aja, sedih gue. Buat terus kamu ngomong. Sabar ya Mas ya. Kau melihat aku kok awalnya piye ngono lho Mas. Aku ngerti aku Mas hepleh-hepleh. Oke tak parani sedelok ya. Aja mencolot ya terus ya. Ora aman, tak kesana dulu. Loh titik iki janjane macet nang endi iki? Sudah? Oke, play aja Kak, dibanter opol pokoknya.
Mbok komburi ayune sik ngene. Hale kok ngarep. Piye Mbak Ayu ta ora Mbak? Keguyu bidus mate kowe Ces. Ayo Ces. Ayo Incas. Ayo Ces milih dulu Ces. Ayo Ces dibalenin aja. Ayo Mbak. Kanan, kiri, kanan. Dihubung-hubung no Mbak. Ben hubungan ini lho Mbak. Lagi tutup, buka, tutup, buka. Muter Mbak. Ayo. Maju. Hae. Ala-ala ayune, ya Ces. Muter Ces. Ayo Mbak. Ayo, narik kipas Mbak. Muter asik. Ikutin Jos. Tirana Be. Ayo. Ono iku ra. Ayo. Muter asal. Ser. Sekali lagi. Tirana pokoknya Be. Ayo Be. Boleh duduk dulu. Ser. Ayo Ces, berubah Ces.
buka Cus. Ala ala buka sing ngono ya Cus ya. Asik. Ala ala. Masak Cus. Tembak Mbak. Ayo Mbak. Putar. Asik. Lambai. Ayo Mbak. Piye ucol Cus. Tembak depan Mbak. Asikin. Belum. Ikutin Margai. Asik. Margai Mbak. Ala cantik. Ayo Mas Cus, hati-hati Cus. Pandang dhisik Cus. घर आया मैं आया तुझको लेने Ayo Mbak. बदले में दिल का Ikutin नजराना देने Inces. तेरे घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने मेरी हर धड़कन क्या बोले है सुन Lebih. Muter Mbak. Tangkep Cus ala. Gentenan Mbak cekeli be iku. Piye Cus ora ditamani Cus. Bos Ansai kok ngono. Ujono saja. iso. Ayo, asik.
Hajas. Ini saya cuma mau ngajarin joget ya, jangan berpikiran kotor, setuju? Setuju. Ini ya Mas, madu belakang. Kalau saya bilang maju, maju, saya bilang mundur, mundur. Maju, Paham? maju, mundur, mundur. Iya, paham? Paham ya? Jangan sampai salah. Nah. Durung-durung. Kalau saya Nyekel apa Mucus? Nyekel susu Mucus. gemeteran. Boleh agak turun? Agak turun lagi. Agak medun-medun. Akang gendang. Asik. Kalau saya bilang muter-muter ya. Muter, Mundur. muter, Mundur. muter. Maju, Maju. mundur, Mundur. maju, Maju. mundur, Mundur. mundur, mundur. Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, viene Diego rumbeando. Con la luna Ala seksi deh, ala seksi deh. contrabando. Y donde más loca un alma y se mete a darse caña poseído por el ritmo ragatanga. El DJ que lo conoce toca el himno de las 12 para Diego, la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Y el seré. Ayo Mbak, asikin, asikin, asikin. Maju semuanya, naik ke atas panggung. No hay cosa de brujería que no encuentre todos los días por donde voy caminando. Diego tiene chulería y ese punto de alegría, Rastafari afrogitano. Y donde más loca un alma y se mete a darse caña poseído por el ritmo Ikutin Ijas, ikutin Ijas. Se toca el himno de las 12 para Diego, la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Angkat tangan, angkat tangan. Ayo Mas. Ayo, tangan ke atas. Mbaknya pakai tangan aja nggak apa-apa. Tangan. Tepuk-tepuk semuanya. Tepuk sakinah guys, tepuk sakinah ya, tepuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saling koko, saling koko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Lagi, lagi. Berpasangan, berpasangan. Prok, prok, prok. Saling berko, saling berko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Duduk semuanya dulu. Oke, kita ikuti gaya dari Ampul. Yang bertiga tadi. Ayo, ayo, ayo. Siap-siap anak-anak. Ayo. Tetap ngarodon ya. Ikutin Ijas, ikutin Ijas. Asik. Udin, tinggali ibu. Maju diwitan iku piye iku? Patani sik, patani sik, Mbak, patani sik, patani sik, patani sik, patani sik. Cek, cek, cek. Musiknya, musiknya. Musiknya Pak Teni kurang ajar ya kawan. Happy Kok jangan Sally. sedela rambutku udah babot. Hati aslinya ngono, Jos. Ayo gara-gara kowe nek konangan nek aku lanang. Tanggung jawab benakno kene. Benakno, Mbak, benakno, benakno. Terapno kene. Terapno nek anggere ngono. Ya aku benakno rambut ame gombal kok iso.
Iki ana bolongane, lebono indek-indek ngono gondok. Walik. Iku sing arep ku sing ndi kaya gondok. Aku diblesrno kaya ngatoki adine malah. Alhamdulillah sing apik ngono gondok benakno, Nduk. Iki sing mburi kancingno, Nduk. Ada, Nduk. Ada. Batak terus. Kados juambak ngene-ngene kok. Mbak. Saya tak ucap salam dulu. Iya. Enci, sederenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab tak doakno rezekine lancar. Amin. Berkah barokah. Amin. Cepat munggah kaji. Amin. Utangnya ndang lunas. Bloknya nek banter kabeh. Ala perkumpulan mekar nggih, Bu nggih. Nek kula perkumpulan mingkup, Bu. Tidak kenal maka tidak sayang. Kenalan sih. Namanya Mbak siapa? Risma. Mbak Risma. Kenalan sih jenengku Siti Mutmainnah. Piye Siti Mutmainnah? Ana artine. Artine apa? Jenengan nyertas boten Bu artine? Tak dudoi. Siti Mutmainnah iku artine Siti seneng ngemut barang sera genah. Lho ana contone. Menyan. Kembang. Pikiran tekan dindi lah ya. Niki wong segada damel Bapak sinten, Nduk? Bapak Mufid. Bapak Mufid, alhamdulillah tamune tasih kathah. Wong semenake lho Nduk digolongkan menjadi dua. Ana lanang ana Wedok. ana lanang ana wedok bocah pinter ngene ya Allah. Ibu teng mrika jenis kelamine napa? Wedok. Wedok. Lah kae sing nyuting gumilang kae jenis kelamine apa? Lanang. Lanang. Lah nek aku Mbak jenis kelamine Mbak? Banci. Kurang ajar. Mama aku baleni ya. Kurang ajar ana loro. Jadi baci, Jas. Ya wong ana loro sak donya kok malah ana telu. Baleni sik. Wong sak donya ki ana loro, ana lanang ana Wedok. loro. Ibu teng mriko jenis kelamine Wedok. cek kurang siji. Cek kurang siji, Jas. Kae sing nyuting kae. Lanang. Wes Lanang loro. lene bacine tak koprok. Lah niki wau didarani banci lah berarti ana sebabe nggih Bu nggih. Heeh, sebabe apa? Aku kok ndo darani banci. Allah. Ada susu dik. Ajar. Berarti ana susune banci, Nduk. Nggih. Rene siji bocah endi mau? Sing iku tak ndi mau bocah endi mau sing siji rene, Nduk. Wong wedok mlakune ngono, balik teko kono jajal baleni. Ya wong wedok mlaku tak rene. Plak. Sing apik. Baleni, Mbak. Baleni. Nah. Kula aja ajek, Jas. Malah koyo ngempet nguyah bocah. Madhep rana. Ora ngono kaya dadi orang ketiga, ngaleh. Iya, Jas. Heeh. Urang-urang kaya dadi orang ketiga iku. Alhamdulillah jiwa-jiwa pelakore metu. Bercanda ya sayang ya. Oke. Nah, lalan watuk barang kok iso. Namanya Mbak siapa? Mbak Indah. Indah lah Indah apa marfuah Indah. Kancaku ngedos iki. Yang das. Iki petok neh iki. Mbak, aku mau didarani kancane banci perkara jare duwe susu. Lah jenengan gadah susu, Mbak? Gada. Berarti tono jenengan banci. Boten. Kayak kurang ajar iki duwe susu rak banci aku darani banci. Bedane nggih aku karo gone mbake apa? Lebake asli jenengan palsu. Lah kowe darani ceritane nggih aku palsu ceritane piye? Ngintip, Bang. Ya kurang ajar. Lho. Bocah kurang ajar. Diintip, Jas. Ora ngono. Wong wedok kene ayu-ayu aja seneng banci lho. Senengane ngincengi banci yo jare. Heeh. Maju rene, Mbak. Heeh. Palsu-palsu tak ngene-ngene iso nggih mbok gawe to iso muni, ra percaya. Gak percaya, Jas. Tak dudoi. Piye, Jas? Wayahe. Oh. Mas, heeh. Nggone mbake ya iso muni tapi kok bengi, Mas. Ora ngono ngapuntene Mas nganten anyar, nggih. Nganten anyar nek nggih sikile rada mingkup, Mas. Mas sikile nganten anyar sok ngene. Ngono mbok, iku sendok kawat malah tanganmu, Iku tangane mbake nganggur, tangane lebono, Mbak. Heeh. Tanganmu lebono, Mas, heeh, digandeng ngono lho. Gandeng, heeh. Tangane Mas, ayo Mas gandeng. Lah ngono lho ya awang ngono ya nganten anyar ngono lho Mas, Masya Allah. Terima kasih boleh duduk sini Mbak. Niki wau segada damel Bapak sinten? Bapak Mufid. Bapak Mufid tamune tasih kathah, sogatanipun ya Allah Gusti akeh ngoten. Niki wau sogatane wonten napa kabeh Nduk Makme Nduk? Lontong, soto, bakso, Wis wagi heran Nduk. Lah nek bakso napane Nduk? pentol, Ana pentole, sedikit pentole sapa Nduk? Pak Mufid. Ya kurang ajar, bocah kurang ajar malah bocah kurang ajar. Piye, Jas? Lah pentole Pak Mufid dadi ge bakso.
Kurang ajar ya. Kalau Bu Mufid kalau pentelang-pentelang kurang ajar we. Sing damel Bapak Mufid. Nah, sing damel Mbak. Sing damel Bapak Mufid. Lah terus iki mau pentol digawe teko apa? Daging. Dagingnya sapa, Nduk? Pak Mufid. Terus. Maksudnya niki wis sing kulaan Bapak Mufid, sing tumbas Bapak Mufid. Lah terus dagingnya diapakno? Digiling. Digiling. Lah sing digiling daging Pak Mufidnya tak poprok. Lah niki mau pentol teng mangkok jumlahnya ana pira, Nduk? Loro. Terus. Aku ngerti nek pentole Pak Mufid ana loro bocah kurang ajar iki. Wonten pinten, Bu? 3. Oh berarti saya siji nggih 6 glundung paling mau. Lah pentole warnane apa, Nduk? Ireng. Balik kayak kurang ajar. Ngapunten Bu. Lah tuan rumah darane pentole ireng. Balik najis. Oh maksud orang ngono Mbak. Maksudnya iki pentole iki mau diweki kakean kecap. Ketutupan kecap dadine warnane ireng. Lah ngono. Ibuke guyu sing ngono lek mesti. Alhamdulillah satu doa buat kedua mempelai berdua. Siapa tadi? Ayo sama siapa? Ini Dek, kasih doa buat kedua mempelai. Madep Rana. Bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul gusla. Kok sih kusur aja. Iku ora terus dinabat kurang aja. Donga nganten ya. Mas, ngapunten pun apal. Pun apal donga jinabat, Mas. Mak iki sampun apal ndake. Sampun, ora nduk warai wong wis apal nganten anyar ngono ku lho wis reti kok iso. Dongane Nduk, liyane Nduk, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin, terima kasih. Oke, Nduk, dongane kanggo ngantene apa sayang? Semoga banyak anak. Mbak ngapunten jenengan mana napa ngendok? Lah darani banyak arebu ayo bali sing apik. Wong gulune rak dawa kalau digeti Bapak Mufid kok iso. Dongane semoga sehat selalu, dan banyak anak juga. Wes bener kowe daripada wong edan ira, Nduk. Niki Mas namanya siapa, Mbak? Mantene, Bu. Mas Debi. Mas Debi. Nggih ditangkleti mboten? Tangkleti. Mas Debi. Alah. Mas, tak takoni sing apik. Ayo Mas, aja kaya katisen ngono lho, Mas. Kemeden iku, Ces, kemeden. Kemeden. Makanya aku gendruwo kok. Mas Debi. Nama lengkapnya istri panjenengan, nama lengkapnya siapa, Mas? Fitri Julianingrum. Fitri Julianingrum, panggilannya Juli. Mbak Zuli. Mesti ulang tahunnya bulan Oktober. Piye? Mbak Juli ulang tahunnya bulan Oktober. Tak iso. Lah Mbak aku Juli Oktober. Lah aku nebak ae kok ya. Mas, alhamdulillah niki mau akad nikah jam pinten, Mas? Jam 10. Jam 10. Niki kan wonten Pak Yai ngedikan ya, Mas. Jenengan mirengke napa mboten? Nggih. Mirengke. Saiki tak takonane masalah Bapak Yai nika wau, Mas. Mas, wong nikah niku turene Pak Yai nglancarke dalan kalih leres nggih Pak Bu nggih? Nggih. Sing pertama Mas dalan Rizki, Masya Allah. Masih ada ngrungokno temenanan. Sing nomor loro Mas dalan Bayi. malah bayi. Barokah. Iki saya tua-tua barang ya ora ngrungokno. Aja do ora ajar. Iki mau Pak Yai ora dirungokno ternyata. Saya nomor lo barokah iso muni bayi lek kompake ngono. Ben apa Mas? Barokah. Lah jenengan ngomong apa Mas? Supe. Ora supe. Lagean kok iso. Alhamdulillah, berarti Mas sampun siap nafkah lahir batin, Mas? Insya Allah. Siap. Nafkah lahir berupa apa, Mas? Sadang, pangan, papan. Ya Masya Allah, sandang pangan papan pintere ngene. Nek sandang berupa apa, Mas? Pakaian. Pakaian, jawab jujur Mbak Zuli. Sampun nate ditumpaske pakaian Mas Debi napa dereng? Sampun. Contohnya ditumbaske napa, Mbak? Contohnya, Mbak? Baju kalian apa, Mbak? Baju. Ini kancane muni sempak kurang ajar. Ya ditukaran tapi ngae kok omong nang ngono, heeh. Ditumbasno sempak barang, Mas. Oh, dereng, Bu. Lho tapi ngono iku jenenge cinta luar dan dalam ya ngono iku. Alhamdulillah. Sandang sampun pangan berupa apa, Mas? Sego. Ya jeneng, ada di kono sego. Ya jeneng nafkah, kabeh Mbak jawab jujur.
nate dijajake Mas Debi napa dereng? Contohnya dijajakno napa Mbak? Bakso. Bakso karo napa Mbak? Lonte. Napa Mbak? Lonte. Ya kono lonte bareng. Iki lonte ki artine apa Mbak? Lontong sate. Masya Allah pikiranku. Orang ngono jenengan muni lonte ngerti aku lho Mbak. Ngapunten kula boten lonte Mbak, nggih kula pegenggeng. Lah darane lonte bae kok. Maksudnya ki lontong sate. Lho jaman dhisik ya ana jenenge kerupuk pegenggek ya ana. Wernane abang sing nemplek nduk lambe wernane abang gorengan pasir iku lho Bu. Leres nggih Bu nggih. Kerupuk napa Bu? Oh rungokno ana kerupuk pegenggek kadang niku. Alhamdulillah. Iki tangan kok utet-utet ae kok. Kok sing terakhir Mas, sandang, pangan, papan. Papan berupa apa Mas? Rumah. Rumah napa Mas? Aja muni omah dara lho Mas. Mbak jawab jujur. Sampun didamelke rumah napa dereng? TV. OTW, Masya Allah loh Bu, OTW. Kita doakan bareng-bareng pengantinnya semoga rezekine kathah. Amin. Didamelke rumah. Amin. Turahane damel mangkat Mekah Madinah. Amin. Allahumma. Amin. Masih sampun nafkah lahir. Sakniki tak tangkletane Mbak. Sampun siap nafkah batin Mbak. Siap. Siap, aja guyu ta Mbak. Ya Allah, nafkah batin berupa apa Mbak? Cinta dan kasih sayang. Cinta dan kasih sayang. Iki mesti pikiranmu tekan dindi mau. Ya ora ngono kok iso. Iki mono kancane ngene. Puk. Puk ki apa kok iso ya Allah. Mbak. Karena ini ada orkestra ya. Saya tak bergabung di sana. Iya, di sana. Berdiri dulu untuk foto satu. Dulu. Mangga. Foto satu kali sama Inces. Sama Inces Oh ya foto boleh itu. untuk terlebih dahulu untuk berdiri Nje, untuk dibantu untuk Faiz. Masya Allah, terima kasih juga terima untuk kasih. Faiz Wedding Iya. Organizer. Hari ini membantu acaranya sampai lancar. Bu ingeti aku langsung kudu gumoh le Bu. Ya Allah, Masya Allah, monggo Bapak Nze, Masya Allah. Ayo dok jejer kabeh dok foto. Iku tak lebon. Ayo foto Foto saya. satu kali sama Inces. Mas, yang di sana untuk orkestra Mas siapno Mas. Siap no Mas, biduannya apa munggah rono Mas? Aku rak biduan. Apa Ces? Apa Biduran. Ces? Ayo Ces ini Ces. Oke, kasih satu lagu Mas. Ada Jogja Istimewa nadane lanang yo Mas. Nadane lanang. Loh, Lanang. jajane ki lanang ta wedok? Yo ngene iki yo mbok. Tergantung situasi dan kondisi. Nadane lanang Mas, aja lali Mas. Terima kasih Gumino juga. Ada orkestra apa iku jenenge? Faiz Band tentunya. Ya aku tak cili-cili dari ana kethek. Biar deh. Oke, kita balik ke Oke, boleh Faiz. Oke, aku tak kesana dulu sayang ya. Ces.